sinden ya kuwi Mbak Eka uget-uget utawa Mbak Eka prihatin sih katlae Mbak Eka uget-uget. Oh iya kok diaturi pinarak panggungan manggon ora ngiring kotak ini ya. Heeh, ayo diaturi munggah kabeh melu lipur para warga wonten ing Jetis Klenteng Piangsari ini ya no. Iya ayo dipapak tumpake rayu monggo Mbak Eka prihatin lawan Mbah Bugel saturi pinarak cecaketan wonten ing panggung pinarak wonten ing kiring kotak nika. Monggo aja tumpake prawaya aja. Assalamualaikum Wilujeng Dalu Mbak Bugel. Halo, oh Mbak. Waalaikumsalam Mas Pandu. Nggih, pripun pawartosipun sami Wilujeng? Pucet Mas. Lho, kok pucet? Nek pucet piye? Terus pundi kok pucet? Iki jane yo sehat Mas. Nggih, kabarku ki sehat. Nggih, pawartaku ki sehat. Nggih. Nek sing ra sehat kok dirembuk ning mburi. Napa niku? Tak royo-royo wis saka Jakarta. Nggih, kula pitados. Lah nggih kudune panjenengan iki royo-royo kundur saka Jakarta nggih to? Jadwalku meroke tak cancel. Waduh, duduh, merokan. Aku iki jadwal meroke tak cancel. Nggih. Bot-bote ditahun kring karo Mas Nabi Sunar Dreden nggih Pak Sunar. Nggih. Tak kira ki tanggapan lho Mas. Lah pas aku ki semangat nggih. Jok-jok tak cancel iki nggih. Mlayu mrene. Nggih. Lah dipakno. Kene keterangane. Nggih ampun ngoten to Mbah Bugel. Mas jaman saiki yo nggih, jaman saiki. Nek apa ora ana keterangane iki yo piye? Oh ngaten. Lah iso wong bis tekan kene iki yo 280 ing Jakarta. Heeh. Nggih. Nek PP yo wis pira diitung dhewe. Gerak wayang koyo ngene lho. Lah nggih. Barang yo kondang, yaga-yagane yo cah nom-nom kabeh. Lah yo to. Iki malam bengi iki dibersani piyai-piyai Januar biasa. Nggih, Mbak Bugel. Abdi dalem saking kraton nggih kepareng rawuh. Nggih. Bapak Haji Suwarno Begong iki nggih pemunggahan kula desa Sepuh rawuh. Nggih. Bapak Haji Krino Lakiyo ki rawuh. Oh, niku mboten nate absen nek nggih. Saudara-saudara pemirsa-pemirsa ringgit dalu menika tumplek wonten lahan Jetis Klenteng. Nggih, tepuk tangan nggih to. Alhamdulillah. Lah nggih kudune kula gumun kali jenengan niku lho. Jenengan niku sebagai kelahiran Jetis Klenteng mriki nggih. Ngenamu Dik. Dilairke wonten mriki. Desane nganakaken bersih dusun meriah kaya ngene kok gelo niku. Ya lho Mas. Pripun? Mergo keterangane iki lho. Lagi kudune lagi tumen kuyo. Bayu ribu. Aja meneh keterangan. Aku rokoke ora dikei. Tenan iki. Nggih, tukang kopi lho karang tarunani. Aku lungguh ning kene lho. Dilewati dirawiri iki kopi kopian yo ora. Lah sampean yo wong mriki yo. Tenan lho Mas iki lho. Walah, tukang kopi iki bablas. Senek-senek bablas, kopi bablas.
Nggih. Mboten ora ati kula. Nggih saestu. Sebabnya napa mboten ora ati? Nggone dhewe ora aku sing nanggap. Nah, tenan iki badhe niku Nggih. wonten piyambakan. Nggih. Kula niki didukung kalih presiden kondang yang terkenal di mana-mana. Nggih. Sabang sampai Merauke. Nggih lho. Wah, engkau ketuket. Nggih niku kula pitados nek kadang kula ingkang uget-uget. Dung kidul. Ana rame-rame wayangan sinten kau uget-uget nggih to. Urung suwe ning Banjarmasin. Nggih. Sing nanggap ya rawuh. Nggih. Ketua PB, Ketua KBS Nggih. Kalimantan Selatan di Pak Darno ya rawuh. Alhamdulillah, gitu. Menika pemuda-pemuda pandemen-pandemen alumni 92 ki yo rawuh. Nggih. Luar biasa. Kowe ngomong Dik. Kowe iki ngomong ngono lho, aja aku terus. Lah kok sajake kok. Lah nek kowe mau jelas, apa ngomong. Bapak-bapak ibu-ibu lho. Yakin. Wilujeng dalu biyo Mbak Yuni Mbok Mas Pandu. Anjir lujeng dalu Mbak Eka. Alhamdulillah saged derek sowan wonten ing Jetis mriki. Nggih, pripun Tuku tahu ana ing Subah. Tuku tahu wonten ing Subah. Mas Pandu lan sedaya rombongan mugi laris lan barokah. Amin. Beli semangka di Tawangmangu. Mbak Eka sehat selalu. Amin. Tuku tahu petis ana ing Maluku. Nggih. Keluarga ageng Jetis mugi tansah bagya rahayu. Amin. Luar biasa. Nggih, baik. Mereka kula saged derek sowan. Nggih. Wis ning kene aku mau dikabarke. Dikabarke terus pundi? Kok melu sowan ning Jetis yo kan. Kuwi ngapa kuwi dur apa kuwi? Aku iki guyon, Mas. Iki ana ing sekolah Pak De Senar sing Pak Senar. Pak De Sunar. Pak De Sunar ndledek. kok kuping. Sama kuping lah. Iki guyon lho, Mas. Mas Sunar ki tenang kok. Nek ra ngaston jenis klenteng nek ra mulih 10 tahun yang lalu, ngono to? Iya. Gak iso wayangan. Ngono yo. Mergo beliau bar merantau ning Jambi, ning Rio gak berhasil. Mulih mrene nanggapi wayang terus berhasil. Tenang di, ora bakal lokal. Iya, bantu transfer ae aku. Iya, kowe ketoke mau kaya Gresula. Kare ngono kok terus ngalung karo Pak De Sunar berarti rokok. Aku nek karo kono iki. Oh ini. Tenang. Nek karo Mas Nadi. Iya, aku ki berarti tenan Mas ora gero. Pripun? Mau jare aku dikabari kok karo artis ibu kota. Artis ibu kota. Sing pundi? Pun rawuh. Kenten kali artis ibu kota. Pun rawuh. Pun rawuh apa dereng? Sampai ngerti. Lah pundi? Lah menika Iki artis ibu kota. Cek Pak Sunar ki tenan driver. Pak Sunar, artis ibu kota Jakarta iki. Lah iki ucok babar iki. Ucap banget lah kuwi. Kali adone kok ning rampal nggonmu dhewe kok. Kok tak barengke artis ibu kota Jakarta. kuwi iki jenenge ora ucok babah. Sinten? Cok bakal. Sing iki pokoke artis ibu kota iki wis diantu 4 tahun berturut-turut. Ora tau iso hadir. Betul. Lalu menika wis ndledek ana kene apa jumedul. Mijil. Mijil. Mergo aku repot. Lah repot to dite. Lah iya, aku ki mergo tahun demi tahun kuwi ngatur terus. Ngatur. Lagi saiki aku iso nyengkuyung karo iso bayar sliramu. Sing Mas, jenengan Pak Sunar karo keluarga ageng kene Bu Lurah Pak Camat ki nimbali bintang tamu artis kok saka ibu kota ki tenan apa ora panjenengan ki piye lara-larae ngono. Aku ki mergo jane siji ya mergo kangen karo desa iki. Kangen ki apa lho apa jenengan mau anu Aku salah balik deh. kowe tau rene. Ora tau. Kak tau rene karo sapa karo sing ndang. Ya ora ngono kok dhewe kok ya. Piye?
aku wis ora rene ya kangen karo warga masyarakat jenis Banten karo melu bombong kok iso nanggap wayang nah ya. Oh, gitu. Nanggap wayang kok ora diutang. Oh, tahu ini berarti penjenengan asline wong kene. Kene aku iki tumpah darahku kene. Lah mula kowe ning ngopo? Ayune tumpuk undung. Mergo sing ngendang antuk wong ayu. Lah iki Gandeng aku kewi nyari mriki bae ka. asli mriki. Asli mriki mula engko enek bobol borote kadon jenengan kula sak rombongan. Mula yen ana apa-apa nyerangi Mbah Bugel. Oh, ngaten. Nggih. Tambah pucet sisan. Ora pucet disembadani. Penjenengan wis dipercaya karo keluarga Ageng Jetis sene. Nek kiai mampu. Oke, muga-muga donga pangestumu dijabahi karo Eyang Joko Tingkir bengi awake dhewe wayangan ning plantarane yang Joko Tingkir muga-muga aku dikei kaluwihan. Amin ya. Tenang. Nggih, nek kaluwihan nggih. Yen sinawang cecer langkung-langkung. Hei. Diajenge ke garwanipun ingsun wong ayu. Iki mung yo koyo ngene iki lho sing tak koyo ning perapatan. Apa iya? Ngene iki. Ngono kuwi. Lho sampean ora bingung to tindak rene ora bingung. Yo rada bingung mungkin lan isih ro telat to. Oh, telat. Bingung ning toilet. Nggih. Aku ki mau lak rene to Mas. Nggih, Mbak ya. Lewat perapatan Pilangsari. Sama rada bingung. Berbanjo Pilangsari. Nggih. Aku bingung ki tekok meh kok bulet kok kopong sik diumpemke meneh. Akhire tekok piyayi Oh, kene. tangan piyayi sing ning Banjo. Nah, tak tekoki wayangan Mas Pandu wonten ing Jetis menika pundi to lokasinipun? Nggih, terus di Lah kok piyaine langsungan ora? jenengan tengok piyayi Iya. ten Banjo, wayangan Mas Pandu ten Jetis iku pundi? Lokasine pundi to? Dijawab ora. Ora ngoten jawab. Lah yo Pak bingungne aku kok Nggih. tak tekoki meneh. Ping pindho. Wayangan mriko lho nggih Pak Sunan. Nggih. Wonten Jetis Nggih. pundi to? Lah kok diwangsuli meneh? Ora. Ora ngono kuwi. Ora. Baru tak pikir tak tamake mbak iki wong gendeng. Tak tekoki apa wae jawabane ora. Oh, sampean kok rene bingung, terus tekon wong ten Banjo Pilangsari, jawabane wangsulane nggur ora. Lah ora genah to jenenge. Jawabane ora. Bareng sampean rusuh sampean genah nembake wong gendeng. Gendeng ketoke meger-meger api. Nggih. Wah, ketoke ngene gogah. Waras ya. Waras. Nembake gendeng. Gendeng ning prapatan Prapatan. mriku lho. Jenengan mau roh apa ora? Ora. Wis kok kene kowe beneran ora. Ngomong Yo kuwi berarti. yo pun. Sampean kok teko bingung arep wayangan, Nggih. Jetis Banten. Nggih. Teko wong ning Banjo maksulane ora terus bae Gendeng. kuwi wong gendeng, wong ora waras. Waras. Oh, pikirane rada slewah. Nggih, pokoke tak tekoki apa wae jawabane ora. Ora. Pak Bugel. Nggih. Panjenengan roh apa ora? Ora. Pagi sunar. Tekoke piye mau? Aku lho ning Gajah ono bingung. Oh, Arep rene iki lokasine diubah karo men. Akhire tekok wong. jawabane ora. Heeh, apa tak tekoki apa wae jawabane ora. Bae iki wong gendeng. Tekok. Pak Bugel, panjenengan roh apa ora? Ora. Bae nang hujan Jakarta mulai-mulai barang gendeng to. Kok tekokmu aku ora iki piye to? Apa to? Lah iya jenengan roh apa ora? Kok tekokmu bugel apa bagus ora? Lah bagus ora? Ora. Ya ta. Saya koyo Ya kuwi ya dijak omong-omong saurane ora. Oh iya. Teko Pak Sunar roh apa ora? Pak Sunar bayaran ora? Ora. Oh tunggal. Nggih, ana bakulipun. Nggih. Ndedonga mugi-mugi keluarga Ageng Jetis mriki tansah pinaringan sehat selalu. Amin. Pinaringan panjang yuswa. Amin. Rezeki kang lumintu berkah barokah. Amin. Amin. Amin ya robbal alamin. Sekali lagi tepuk tangan kagem keluarga Ageng Jetis mriki. Nggih. Luar biasa. Bae panjenengan ki kiai mriki. Oh, alah kaya kerja aku yang yo keterangane piye aku. Kene lho. Hah? Itu menampok kene lho.
aja. Lah nek ngene ngaten ngene. Iya Mas. Wis melantrok iku malah. Kang iki lagi ngangkat swasana, Pak Bel. Niki ngaturi panghormatan kali panjenengan Pak Disunarien. Wah, tak Nggih mau sebagai selain Kenapa? nggih dipekek nyuwun berkah lho. yo sing sekarang tetandangan apa? Ora sangat aku sunan-sunanan. Lho piye ta iki? Ora sangat aku berkah sunan-sunanan. Kita kok dendam ngono. Ora jawaban tetep ora iku. Lho. Nyuwun berkah Pak Disunar. Jajal nyuwun pirsa Pak Disunar. Duwe berkah ora? Berkah. Ora berkah. Berkah kok. Nggih mboten kita sedherek diaturi nyuwun berkah Pak Disunar, kajenge ngaturaken menapa ingkang dados sunepipun ngaten le. Pak Bugel nggih. Kader berkah Pak Sunan. Monggo Suara suling kumeneng suarane. Wilujeng dalu Pak Dik. Wilujeng dalu Mas Pandu. Wah, pripun pawartosipun nggih sehat to siang. Dalu niki kula waras banget. Anjing waras banget. Mboten to anu Mbak aku coba mikrofone mang paring Pak Dibugel. Mas Pak Dibugel, Pak Dibugel. Mik kang pundi? Miki jenengan iku. Oh, nggih nggih. Ketoke kok rada serik iki. Sore Sini sini. nggih sore niki. Lah iki kok Tak ketoke kasih mik. Tak kasih mik. Tak kek aja nesu nek jesu. awakmu mau anu loro weteng ora? Aku kok dinane wangsulane ora terus. Iku mang jenenge Pak Dik. Kok ketoke rada angel. Sing jelas ngeten Mas Pandu. Nggih. Niki adikku lanang bugel niki leres lahiran niki. Nggih. Niki yo ngendika trompe nika, Mas. Iki mosok blas gak enak blas Mas. Iki lho aku saiki santai cek ngumpet. Lha jujur den benak. Tenang to. Dan sore suruh di mana kok kamu temu tak suruh di mana sore orang ke antaran lebih dalam ini. So, Ya sore lo. nggih. Lah iku kemarin iku manut katane Pak Bugel ning aku iki dina iki ngono tak los Mas. Nah, Tenang to. kudu ini penjaringan yang kudu ikhlas yang tenang. Ikhlas. Wong amal ki nek ngantek grundel. nek sampean kan yo mikir to Mas. Aku tetep mikir. Aku jangan dibujuk. Sambar kate rokok kate rokok. Loro kowe. Aku pasukan semene kae lho beban. Loro iki ya iki bendaharamu iki lho. Kowe jaluk kok mana sing Mas urusane sesuk lho. Pakde punya to lho. Ora Mas Yanto, bendaharane Mas Yanto. Bener pakde punya to sing mari iki. Iya alhamdulillah. Nek mari pakde tak balik kene. Ya. Niki ngeten Mas Pandu. Nggih. Estu matur suwun kagem sedayanipun ingkang sampun paring sabyantu. Saged kasebatanipun tata cara bersih desa. Nggih, Pak Dik. Kula ugi matur nuwun niki adikku wadon Eka. Wah, duwe Mas. Tahu ke bagian. Berarti kaya ngono. Aku lho ben berarti kaya Sik to ora ngono. Piye? Sadurunge siramu keteleponan karo Mbak Eka to. Sing telepon dia sama saya. Ngono. Bukan aku sama dia. Kowe kan ngede HP. Dan kok aku telepon dia iki kok. HP ini bagi bang bojomu. Lah yo. Alhamdulillah ya. Jadi alhamdulillah dalu niki kasembadan duka jadi plenteng nimbali seniwati sing rada piye milenial. Oh, S3. Satu second senti. 150 cm. Kotor. Kotor. Matur suwun. Tenang. Malah derek ketemu Mas Sunan. Mugi-mugi dalu menika mboten kapok ya Mas. Amin. Tahun ngajeng bilih mengke di bulan Suro. Wayangan harus tetep ada. Amin. Tenang. Engko nek terakon tenan tahun ngarep, ngono to Mas. Bintang taune tambahi. Sinten? Ya goleke sing kira-kira sing luar biasa. Oh, no. Oh. Nek anu Iki iki wis ganti iki tetep iki sing gampang dinyang. Amin. nek ngaten Mas Pandu. Pripun, Pak? Acara tahunan wonten jedes menika Nggih. ora bakal
tunggal Pak Buger. Nggih. Terus dadi iki nggih. monumen karo ikon. Aku tau ngarep gak ngene. Lho, nanti ojo sik. Ora sudah. Aku tau ngarep iku yo ning Merauke kan. Oke, Jok, wis setahun. Ojo. Nek jujur ngeten matur nuwun gandeng dalu menika tinengan para pametri budaya. Wonten Kang Mas Haji Suwarno Bogor menika pangarsane pangayom saking ugi Ki Dalang Kino Lakio. Nggih, Pak Cino. Kathahing pametri budaya mangke borong Mas Pandu Nggih. kula namung matur ngaturaken gunging panuwun saged ados ngaten menika panci saestu sawetawis panci mriki niku kula ganti gedhe. Kene iki lho, kene iki tak ganti gedhe. Ganti gede. Tak ganti gedhe. Ampun kandel-kandel kok terima piye mawon. Oke, kene iki tak ganti gedhe. Gede tapi nek dicor. Heeh, dan jaluk ngene. Sing nyembuyung ki pirang-pirang yo Biasa kados wau sonten pas wektu longgar wau nggih disembuyung kalian Karawitan Putri Sampuri nggih. sing paling baru Mbak Yulinggo sing nyembuyung ki sound system Nggih. di Papangestu. Nggih. Tanpa sound system di Papangestu nging terus. Nggih. Kalau sembuyung streamingnya Albino Cokek. Nggih. Mana orang ini sing streaming loro Mas. Karo Bugel Cangkil Sragen. Ini ngeten sih, Mas Pandu, Nggih. boten sangat dangu. Nggih. Pamirsa sedaya pamirsa menika kersane Eka kon ngendang. Oh, Mas tulung Eka kon ngendang nggih. Nggih. Dadi ora mung nyanyi tok ora mung sinden tok. Nggih. Nggih, total. Totalitas. Totalitas. Ning saderengipun ngendang kula tak ngicipi suarane Mbak. Ingkang jubu kalian swasana. Pak Sunan boten sesakaran riyen. Boten. Pak Sunan menapal ya. Oh, nggih. Begini iki kula namung matur nuwun kaliyan para pamirsa, para pamirsa yang sampun nggani berkahi hajat bersih desa jadi selamat. Nggih, nggih. Nuwun donga panjenenganipun mugi taun ajeng saged malih. Amin. Lajengaken monggo Mas Pandu. Nggih, nggih. Oke, matur Sampun banget. sing ngurusi adimulangan. Nggih. Oke, rakyat baru ngurus ya. Coba urahi dhewe. Ora apa-apa, aku jawab Atur nuwun. Pokoknya orang rugi, pokoknya jetis sih nekake habis buku Pak. Lah yo. Tadi. Wis tenane artis jek kok nanggung jawab, tak tanggung jawab iki. Oh iya, Pirang sasi gini. sebenarnya kasih. Kalau ini terakhir lho. Mulai setelah aku Kalau ganti. aku semesteran iki lho. Oh, terus saya SMP. Alhamdulillah, saiki dhek taki yo nek S2 dilongkas ya wis sudah meneh. Oh, no. Kita yang ngerti kabare barang. Iya. Kita yang ngerti kabare. Roti bojo ngono. Wah, sih. Lah iki bosya pendengaringan saiki. Oh, lah iki alhamdulillah. Itu naknya untuk bilang untuk bojo. Nggih. Mboten wonten panyuwunan Baika. Kula pasrah sumarah kali panjenengan menika menapa ingkang jubuh ngatoke menapa ingkang jubuh kalian swasana ing dalu menika. Pelok Mas Pedro. Gamelane yo komplit iki. Aku melu kowe sendro pelok. Pedro. Oh, sendro. Apa? Dadang gula. Oh, dandang gula. Nggih, lajeng iki midhangetaken para warga. Ayo. Nggih, monggo Mbak Eka. Awake golek pasaran iki. Nggih. Nggih. Nano. Yo kaso dinding aku karo pengendere. Lambemu gak api. Nggih. Awing menapa to Mbak Eka, para warga menika sampun ngantu-antu menapa ingkang dados kersanipun panjenengan menika kapurih ngregengaken swasana ing dalu menika. Amin. Lah ngono lho Mbak Eka. Mulai dudukipun ngatos-ngatos. Enjing kudu hati-hati bawane panjenengan napa AIUE artikulasinya yang jelas. Ketelipun latih. Enjing. Guruku ning kene lho iki. Dasaripun piyayi. Oh, nggih. Piyayi jedes menika piyayi ingkang sangat budaya. Sangat budaya ugi kalawan para kadang-dalang. Nggih leres. Asingon, Betul. Pandu. Nggih leres. Saking keraton Nggih. Pak Bupati yo wis iki lho iki. wonten ekstreme Ning Jakarta. Oh, Jakarta. Saya ke Jakarta kalau masih sakit iki. Menerima penghargaan.
menika awit saking bungahipun para warga jenis lesteng. Oh, sih, menika. Daipun. Mugi sanipun uri-uri bersih. Mugi santun salamino. Wis. Gowo, kan gowo lho. Siramu iki. Ora jagungan terus. Kandani. Mugi. Si Bawa ora. Kan mawar bangun ini angel aja. Ini dadak cepet kok dicolongi ketek. Iya. Iya monggo baik Kak. Luar mana? Gowo. Dan ini Musik kok iso. sate dasper Yogyakarta. niki Pak, lek bojo ngene iki. Dewan. Wong-wong kuwi lho, yoga-yoga. Lek bojo ngene iki. Dijak jatuh nang sini. Ani bapakku bawane ape suarane. Wong rasa umuk. Kena aku mlaku yo gandeng romo umume. Nah, bintang tamune teko, bintang tamune teko. Lah ki aku bugil kok nggawa tremo ngono. Atur nuwun, ya apik-apik malah. Aku padha tremo. Yo ya apik-apik ning wong ibu yo Ariel aja bilang. Kenyataannya gimana? Tapi kan aku yo tetep Awake dhewe sama ngilang ngono lho, Dik. yo genah kok. Genah ya Mas aku ya. Nggih, benar. Kalau kalian ini tak jebokan pakai lampak. Pripun? Panjenengan tamani nangketi ali kula. Mbak Eka. Nggih. Mereka lajeng tindak pundi Mbak Eka? Mereka ajeng nyuntikke simbah. Nek serasi lho kurang ngono ya. Apa wong nek periksa iku kudu lara check up kesehatan itu perlu. Coba-coba balik meneh coba. Aja karo bare to. Coba digandeng. Mbak Eka. Lajeng tindak pundi Mbak Eka? Aku ngedus kirek. Awake dhewe mlaku-mlaku karo nggawa kirek to. Musuh ae. Aku Dik nek dadi kirimmu tak dilani terus ngene. Apa? Aku dadi kirimmu kowe turu Hah? tak dilani. Lu langsung tak Kowe adus tak dilani. Kira aku duwe hukum. Ini gerakas nek. Wes bilang apa? Ini kecekel bencot ya dibelah. Arek bilang, wah, belum muni ronda kabeh, mati kowe. Oh iya. Ya yo Mbak, yo maksudke. Tuh ing muni caritane. Apa namanya? Boten jenengan apa? Nek oper aku carane jaket ki nang yo semur mengatakan Oh, dipun goreng nah yang mana sembuyu kan cari dhewe Ayo, Eka. ini saringan Kok pagi Pak Bugil dhewe nang tune godanan kula. Sasae kudu pengen ditokke. Iya. Gali Mbak Eka iki pancen jenengan niku ampun ngedek-ngedeki lho. Nek kula sak jenengan sak rencang-rencang niku tesih anu bagus jantungnya. nggih. Lah nek terus niki aku kulino yogo kono yo miliki Oh, yo der kuwi
Jantunge loro. Matur nuwun. Jantunge kali loro aku. Iya. Gede. Ben, madu ben semua. Kuwi nek kaget iki terus kira mulai ning Rampal suwe ning Jakarta itu nek bom saka Ukraina. Awas kowe nyuting aku ya. Nyuting kono, kali-kali terus piye? Manggo nyuting aku kan piye? Monggo para warga gede nek nami badhe ajeng ngesake ngeplak. Nggih ajeng nyewa lapangan kok. Pak Jek. Lagi kok andeng-andeng kok iso Iki dudu ada yo. apa iki? Umur. Kok sok ben sisa kok. Ya gemelek. Ya ampun nesu wae. Kok nesu. MC dagelan iku nek cepet nesu ndak gampang stroke iki. Langke kok sing apik nek macak sing salah. Masya Allah. Terus kok gede kalau ini? Oh nyawang dubros. Lah apa? Ya mangga. Utang 3 lancar. Aran pate suwondo lelabuanipun Sumber-sumber tadi nonton ini. Tenang, sumber tadi loh. Sumber tadi bulan, sumber tadi tebu. lah pakai Kok kemarin sumber tadi? kocok biyen Tuh. Nggih, yo bae ya. kang binelung triprakara lokaya urune kang tenan tepi nuhun nitraku tompo Yo Mbak Lintang disusul mriki. Iya. Nah, ini kota kendange disiapke, Cok. Mbak Eka ajenge napa? Nendang. Ngendang. Nendang karo koprol. Lho, kok iso karo koprol? Masih Jakarta lho. Kok iso karo koprol? Eka iki nendang karo koprol. Lho, boten men koprol. Gulung terus ibu kok. berarti terus adegan nyokot belum Ora mung koprol gulung terus ibu niku. Mbak Lintang Mbak Lintang yo. dulu menika ingkang rawuh wonten Mbak Cumpe Mbak Cumpe, Mbak Selvi, Mbak Dini Mbak Brigita. iki opo Ora lho. iya nang rawuh iki Mbak Wino kene. Mbak Bir kita tahun ini sambut-sambut mriki. Mbak Lintang soalnya Pak D Mas ngono. Pak D Nggih. Padi ngono iki. Koyo Mas lho, Mas Gugel. Mas nek iki anu toh kleru ngomong Musuh Mas. Bocah kaya ini koyo ngene lho. Masya Allah. Kowe lho, lambemu nyegar jambe iki. Wah, eta. Alise nanggal sepisan. Waduh, Tenang, mripate, Dek. Dalam-dalam. Bahagia kamu. Nawon gas. nawon kemet kok ayu kok nawon gas. Gas masinan. Loh, Surabaya ora apa-apa dino iki. Masalahnya boten wonten pamundutan Mbak Bugel. Nggih. Napa? petis manis wis ngendang, Dek. Oh nggih. Langgam. petis manis Nggih. oh iya Nggih. kowe apal Apa lo MC kok Pripun pedes manis piye? petis manis dendang dangdut. Ya. Gawe seragenan. aku wis seneng ngene iki Mas, kendane jaipong. aku mendhet Kowe kan kulino ndang jiblon. Ayo, sikile begagah, ya lho. sinden lo iso Tak tambahi aku sama ndang jaipong. Tenang. Kaya njak-njak awan jare iki. Wong nggih. Lah kula mboten ditambahi kok. Oh, kenapa iki? Nggih. Yo lagune petis manis. Kuwi kendang sabet, Dik. Kendang jiblon iki sing kae. Kaya kendang sabet pak sampah kok nggih. ngecek dhisik Oh iya iya. Dicek yo. Coba
Mbak Eka dicek kendang ciblok iki. Indang sabun. Bisa. Kendang ciblok coba dicek Mbak Eka. Tung tong dentong tak tung tong cobi. Alon-alon. Nggih, tung tok det. Nggih. Lah, pengendang cerdas ngoten niku. Coba nek sampean pancen ngaku besi elok tur pengendang elok. Pak Bambang tuku gendang. Elah lah Bang ya. Iki ya iso. Ora iki lho, bae kaki lho to. Oh sik aja rebuk lintang sik. Bae kaki. Lintang iso. Lah iya Pak Bambang tuh gedang misalkan. Gedange ditugel-tugel. Wah elok. Saiki misalkan. Wah jeblok-jeblok. Saya Pak Bugel potong rambut. Pak Bugel potong rambut. Rambut. Oh iya rambut ini kok beda Pak. Wah, ini jare Pak Sunarno anu, iki rambutnya rambut jempol. Ya. Petis manis. Garame apa Mbak Eka? Sragenan. Oh langsung sragenan. Lek sakingan yo, aku liyane genek kok. Bubuk asmara apa piye? Oh iya, bubuk asmara nih, boleh suruh kowe dilintang. Apa duwe karo lintang? Lah, ngadu koyo ngene iki ya. Nggih. Kowe iso apa dhuwur? Napa nih? Jeng kanone. Kowe lho iki aku. Oh, mantap. Kula dhuwur kena iso nggih. Kowe iso ya cawe itu. Sae. Kowe iso ya. Bareng tak sawang lintang pasangan karo Pak Bugel. Jan ora edan-edan ora montro-montro tenan. Sing putri kaya Sri Kandi. sing kakung kaya Serigala. Pasangan ora iso dipisahke yo kuwi lho. Oh, sing sabar yo, Dik. aku ki apa nek Dadi merbawani iso melindungi lintang. Sing cedhak karo lintang wedi serigala. ora sing ben wedi kan. Ben wedi wong kok. Aku serigala yang berarti. Tenang. Yo, monggo Mbak Eka. Apa lagu iki mau jane? Bubuk asmara nggih. Langsung seragenan Mbak Eka. Nggih, monggo yuk dados. Yang lewat aku ketinggalan bubuk kain biyen aku
aja. Iki saben ngono ki terus aku lho. Aku jalan duit 100 menyangkut lilitan. Aja kursi deh. Ya aku ketenan siji rene. Oh iya. Di Aku dibujuk ngene iki, jalan duit kei. sembodo kenal pinang. Ayo satu cahayu sayangku. BT kuwi bintang tamu. Lah yo, Nek BT berdonasi terus. Endi kok kuwi jane iki? nah, kowe sing nyanyi karo aku bayare 100. Waduh. Aku ora aku lho ya. Kowe iki urusan kowe ya, Dik. Nggih. Nomor teleponku dicatet. Iki saben nyanyi 100 berarti. Oh, nanggap dhewe. Anu sinden-sindenku kabeh tiga-tigane langsung mriki mawon. Wah, siji-siji. Matur nuwun nggih. Yo kesuwen to langsung 3 mangon lho. Ya kok tak ono. Oh, lho kok malah ngono ki lho. Siji-siji. Tapi aku nanti. Yo men adil. Ya ketenan. Sama sekolah Iya. Wis pokoke mah terus nyanyi karo jenengan 100 ya. Nggih. Siap. Jenengan kowe Ngono. Wonten Mang Dinan, Mbak Bugel. Oh nggih. enek Napa? titik tresno salah kangen. Nggih. Lho, Manut sing dhisik. nggih. Sing dhisik. Lho sini iso. Yo enek. Titik Tresno salam tangan. Heeh. Seraginan terus nganti iki kono seragen. Bintone ning Jakarta Banyumasan, ya toh? Iya. Dadang gulone dadang gulung Banyumasan. Heeh. Dadi ono apa kan jenenge kae? Brendrong ya brendrong Banyumasan. Nggih. Ada aku kan ngono di sore. Oke kalau ini seraginan. Iki koyo bakal wis ora diragukan meneh Pak Jogel iki. Wis Nusantara Indonesia wis menyeluruh panjenengan wis tindak kabeh ya kan. Bakal kok tahun ngarep wis kok bakal Titik Tresno. ditimbali. Salah tangan. Oke. Bagi anu kancane Mbak Compe, Mbak Retno Dumilah. Nggih. Melo lho caranan para Mbak Bugel kok kaget Kok iso iki lho? ya Ngopo? Lah ya sekolah kae jenyo. Lah ngopo nek cara iki anu ngopo? Ya apik jane lho. lah yo apa bedane Lah ngopo? apa Kok ketok tertegun kaget ada apa? Ya aku yang kumo lho. napa Atase aku bakal lintang kaya mimpi karo Mintuna terus kaya apa mau? Sri Kandi karo Sri Gala. Lah kok iki? Lah kaya apa? Kaya apa? Kaya apa? Ya main widodari. Kowe cek dhewe. nah syukur Wong iki mbok aja beda-beda. Wong iki adil. Kan sijine. Aku jenenge dipoki. yo jenenge aku to Lah sebenarnya kowe kok yo ora apa-apa kabeh kudu adil lho Mbak wong urutane kowe iki mau. Urutane kowe iki. yo kuwi urutane yo Ya wis, lah iki yo saya nek iki. lho kok saya kepiye to jenenge beda-bedake Lah kudune piro? yo 100 Siap iki 100. Ampun. Jare sapa wae sing nyanyi karo panjenengan 100. Yo kuwi ora nek di jare sangu ora. Sangu ora. Ujule tenan TV, lah bayar yo. nah yo sing Purwodadi utane Mbak Compe Yo. Ayo. sing dadi lah nyatane Nyanyi sik. Gorene sik. Mok gorene sik. Gorene sik. Ayo. Kowe itu kok duit terus. Ora apa-apa. Ora dari kotane yo. Gorene apa? Yo. Sesuk tak golek ijo ning Jakarta. Gorene Aku itu tanggapan terus. Ini karo sinden-sindene pandu ngono. ketok wis iki. Kowe nyedak nyanyi. Lah, iya. Jawa.
Nah, ngono. Kowe ning Jakarta Ora lho Mas, kalau ngaku sih. Aku kene karo sing dhewe. Sopo iki? matane yo. Sopan lho. Yo maaf. Kowe ning Jakarta terkenal lho Pak De. Cak dadi buta cikal barang lho kowe. Cakil cikal iki. Iya. Sing penting guyu ae mau tarik lerah gelem Mas. Lagune apa Mbak Cumi mau? Salah kangen apa tidak tresno sih? Titip tresno. Kita terus Mas Roy. Sampeyan iso ora? Iso ora? Kedua mau iso. Iso. Oh iya iya. Nggih. Ya tak rasa. Ora ngono. Oh, Lah sing piye to? tidak tresno, penek no blik. Lah kuwi lho. Oke, baik. Yo. Oke, baik. Ayo lu. Ayo, oke. Titik bocor. Nggih. Aku itu drang. Yo. Ya, oke. Monggo dados titik tresno yuk, ayo. Aku mau papasan keliling-keliling kota. Ada oli-oli. Saya panggilkan mereka tak berguna. Kita tolong bawa saya. dulur-dulur sopir-sopir truk alumni 92 nanti kabeh mau. Kancamu supir truk to? Oh, sopir beras, sopir tebu, sopir rodi, sopir matu. Kowe ora percaya nek aku ya supir-supir. Ora percaya. Lho nganti ae ampas. Iki lho sopir-sopir. Kowe ampas. Kok kan ngono ta ya? Aku Kaya ampas sering. Mula dagane nganggo oli barang Oh, aku kok kata tekan supir ngene. Wae beneran bukan tekan barang. ojo pisan. Lah yo percaya lek sopir-sopir iki mapok. Biasanya supirnya anu, mampire ning warung pangku ngono kae to. Lah iki isor iki lho, lek isor irung ki lak oli tok. Ora asli brengos, Pak. Asli. Lah nek tanpa sopir awake dhewe ekonomi iki ra iso mlaku. Lho to. Kok iso? Lah iya beras langsung ke Jakarta. Tebu
Udah sama Nabi. Moga kula sopir iki jasane gede. Iya, gitu oke. Aku iki to. Ora sia-sia. Ya ora yo Mas aku ganti. Oh, aku kan sebenarnya juga muak sama kamu. Lho, Dik, maksud kuwi to. Rambutmu warnanya wis loro lho. Ya aku terlalu capek. Lagi bobot. Maaf, jangan diromel, jangan keras-keras ya. Nanti kalau dia dotin nanti. Jadi aku wis tua ya udah. Tuwae cek ganteng. Ora wis aku kok kemarin kurang iki kok enek sing khusus dengan sing seumuran. Apa ya? Divani iki. Nggih, Bu Sri Lemu. Ayo. Ya. Desa apa nih? Sama kakak apa mobil. Apa sari-hari ini lo manggung hari-harimu mau. Ayah kamu copet. Oh masane. Mbok menawa bane sok kok. Kalau ngomong ini lemah. Iya. Ngomong begitu bujo-bujo dari foto-foto. Akhirnya belas. Nah, itu kan dari Pak Bukan. Piye? Ini Jakarta ini loh, ngasih foto antri, Mbak sama Google 10.000 loh. Ini Solo nak kayak dhewe ya. Iya. Ada foto 10.000. Nanti apa sih ngejak itu 10.000? Pengen mau piye kok?
Kuwi gambare Upin Ipin apa SpongeBob le? Anu Robocop. Ayo ndek dini ya nyetak ngono. Melolang. Mas nang lakon nggih. Nggih. Dandare kan. Oh, sik Allah. Dalange aku. Aku pikiran oh sik lantas selake ndi. Terus Lagu ayo ngajak kok. dandare kan. Oh, sik. Dalange aku. Melol ayo dini. Melolang mulut kemot rasanya melot. Mas, salon iki cilok sithik Mas pun budet. Lah, Salon jangan ra ngono ngene lho. oh cek fungsi kok kene. Heeh. Oh cek fungsi kok. Nah, dadek ora. Itu dalu deh. Nah, itu vitamin B. Sudah dalu. Mbah. Aku perawasanmu. Aku mau Pak D. Ayo Mbak Tope mau sik gelem Mas. Pak, lagi mbah iki. Untuk dikoni. Lah piye Lho disangoni putune. Golek STP. Ngakoni nek. Sama isin kok. Sangoni sik ngangkon kok. Kuwi jenenge ora adil. Ah, nggih. Saya tak anu bendara kuwi. Musik meneh cisuk ya. Wis stok sisan Pak, sisan. Sisan. Gandane-gandaku musik kok jan adu tresno. Oh iya. Ayo kene. Coba bisa kene. Aku kene karo Aku no langsung sing di omah nek aku. alah sepi sih dong Mas. Tenang, penting aku. Lah itu kan termasuk jenengan barang kalau sing di omah kuwi. Wah, ngono lho, sumbut ngono lho, Mbah. Pundi? Adu tresno sih. Nggih. Ini spesial. Iya. Aku Mas Adi dari Saputra sing Tanjung Mas Marang. Nggih, Mbah. Pelindo 3. Nggih. Iki anu mirsani. Nggih. Niki lak DP to. Dhewe mbahmu kuwi Pripun? kabeh-kabeh kok arep nremo bintang tamu. Ngerti ngapo ora anak rene. Ora kok keremo, lek tegese iki sebodo sampean ngoten iku jenenge. Iki ajang. Aku dono nggo daerahe dhewe. Nggih. Aku ora betah dene. Terus nopo? Kadung kersa lagune. Anu nanu. Ya, Garap nom sragenan. sakenan lho. Sagena nopo langganen? Eh? Langganen nopo langsung? Langsung bae. Langsung. Nggih. Ora apa-apa. Ini yang digawe bawa asal dono Semarang. Buka saksofon garap apa? Nang ditas ding. Luar biasa. Dia suka. Loh, lagi Mas Roy. Pelok tera. Ini ada Ngenteni dodokan. Ngono. Saya campur sari. Yo, monggo Mas Adit buka saksofon monggo. Bersama besok Indonesia. Jepis. Sage.
Iya, monggo. Saya mah bayi dari suarane sapa iki jenenge? Ini. Lah jenengan dereng kenalan kok, Mbah. Iki Bendeka. Oh, Kemarin kok dhewe Aku ora njaluk, aku ngerti siraku ki penyanyi kondang lan jog-jogane pirang-pirang gak tau miskin. Misalkan kuwi gak tau lokal lho. gak tau miskin ini. Sudah terus. Oh, iya. Wes kok aku malu aku. Ya. Ya, monggo lagi. Bacaan Salaman sih. Salaman sih kalau baik salaman. Apa sorry muga-muga sira dateng jodoh. Suaranya gede ya tidak ya. Suaranya apa tak? Tadi lagi suaranya lah apa? Bicara ha? Pisang kasih itu siji. Bisa. Salah kanan Mas dikersake. Salah kanan iso wae. Saged nggih. Ya kae. Dene kok nyanyi karo aku iso kae. salam kamu sing keragenan. Heeh. Oh ya. Ya monggo Mas Andi. Pocahe cacahe catur cahe.
tenang sing guai-guai ini Berarti lintang ya apa Bisa marah aku. kecilian Oh kecil gini. Ayo lagu apa? salah Ayo ngomong ae. ngomong pencarian. mau dan aku sing tukang mulut gak oleh Ya mohon sih. Oh iya, ayo. Salah kangen cok monggo. ini anggitanipun Mas Manda Mas. sing ngangkit iki Mas Manda Nggih. salah kangen iki cah bolong-bolong Nggih, matur nuwun Pak Nur. Yo, monggo Mas Arman. salah kangen Iki tak kunjungi ugi kagem bapakku, Pak Bugel, Pak Bagong. Nggih, sing ngasuh kerawitan putri kala wau sonten. kurang penak Mas Nggih, kawimbuan apa? jujur kenal Pak Bagong ki lho kedaden terus Pak Bagong tenang sing ndang jose kaya ngono Nggih. sing bonan Kawimbuan disengkuyung kalian para putra siswa Sanggar Seni Bromas terus silakan Pak Pripun? silakan Nggih tesih to. Jakene Mas Mungkin butuh ke Jakarta dalam festival. Gimana nih Pak Bagong? Nggih, kawimbuan wau para putra siswa sinten-sinten alit kalih Cik Bayu sing aso ndang putra siswa Sanggar Seni Bromas Rasake. Alhamdulillah. Nggih. Ini penerusnya yo Mas. Yo terakhir kok. Ayo. Yo monggo. Panyuwun
pasukanku sing saka Mojo Wetan. Sinten? Pak Kucuk, terus Mas Aris Gores. Alhamdulillah. Ugi wonten Mas Training dherek salam nggih. Nggih. Kagem Pak Widodo, terus Nggih. Pak Tur Cepu. Nggih. Pak Doyo Jumantono. Amin amin matur bangun. Terus kula aturke ugi kalian Pak Bambang sing saking Bandung ini Mas. Nggih. Nggih, terus kula aturke para kunden Pemaji Kabupaten Sragen ugi Mas. Matur bangun. Yo harus kelakuan lho. Nggih, monggo. Panyuwun. Aku tak untuk lakon iki baik kan? Nggih. Nggih saged pinanggih malih sanes wekdal. Matur bangun. Nggih. Cecep